Alah kresek kaya rata-rata kucing kaya ngene iki gek piye. Yugem. Yugem. Hoi, hoi. Apa teko kaya geger iki? Wajanku ka apa jenenge kene? Wajan sing ndi to, Jah? Elah wajan sing biasa nggo godhog luwak ki lho. Oh alah wajan sing kae. Lali apa balekne? Trafik iki tuman lho yo. Sirmu ra mek balekne paling. Arep nggincangan apa? Nganu. Bapake Jembres kan oleh anak macan, arep tak semur. Bayi lah kuwi jar masuk. Enak kuwi. Saya tak cikokne. Duduh. Yo ngalah yo. Mu krabian ketik jane ranto to. Sekancan ditubruki kaya ngono ki piye to jawane. Ki angus tok pisan kaya ngene iki. Nek tanganku angus tok kaya ngene iki lho. Lho, Jah. Katik blejet bedes ngene. Nyapa? Gini ya. Sik jajal ngaca. Jar. Katik kaya ngono. Rupaku. Trah kowe lho yo trahno yo. Trah wajan kaya ngene donga. Sik gak diseserne kancane. Rupane kaya budeng kaya ngene. Ora genah. Alah kresek kaya rata-rata kucing kaya ngene iki gek piye. Yugem. Yugem. Hoi, hoi. Apa teko kaya geger iki? Wajanku ka apa jenenge kene? Wajan sing ndi to, Jah? Elah wajan sing biasa nggo godhog luwak ki lho. Oh alah wajan sing kae. Lali apa balekne? Trafik iki tuman lho yo. Sirmu ra mek balekne paling. Arep nggincangan apa? Nganu. Bapake Jembres kan oleh anak macan, arep tak semur. Bayi lah kuwi jar masuk. Enak kuwi. Saya tak cikokne. Duduh. Yo ngalah yo. Mu krabian ketik jane ranto to. Sekancan ditubruki kaya ngono ki piye to jawane. Ki angus tok pisan kaya ngene iki. Nek tanganku angus tok kaya ngene iki lho. Lho, Jah. Katik blejet bedes ngene. Nyapa? Gini ya. Sik jajal ngaca. Jar. Katik kaya ngono. Rupaku. Trah kowe lho yo trahno yo. Trah wajan kaya ngene donga. Sik gak diseserne kancane. Rupane kaya budeng kaya ngene. Ora genah.